menang maneh. Sampeyan lho ya Allah, esuk kok ya wis main game to le. Oh, apa to, Bu? Lho, ditimbali ibuke kok saurane ngono, ndak sopan. Dalem, Buke. Wonten napa? Sampeyan iki lho le, esuk kok ya wis main game ae. Lah piye to, Bu? Aku ya bingung arep nyapa saiki. Aku ya bosen. Walah iki mau tibake. Ngene lho le, ketimbang awakmu esuk main game, mending sinau kono lho, maca buku, ben pinter. Halah, Ibu iya. Iki lho dina Minggu. Wayahe nyantai. Malah sampean utus maca buku. Aku males Bu. Iya le, ibu paham lek iki mau dinane libur. Tapi esuk ki mbok aja main game to le. Mending sinau wae lho. Ora nek salahe yo an sinau wayah esuk ngene iki. Malah luwih efektif lho. Enggih, Bu. Siap laksanakan. Buku minangka jendela ilmu lan maca buku iku kuncine. Ayo ndadekne generasi muda Indonesia sing pinter lan seneng maca buku wiwit cilik. Iklan layanan masyarakat iki kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulung Agung.